Hancur, bocah, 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 bocah,
Grandong kebanget kowe ya dong. Lek wis sampe grandong dong. Gimanamu dhewe ya dong. Aku kok penjara. Wah. Aku kok penjara ya dong. Kowe tega karo titesmu dhewe iku. Kowe mlayu lek kalah rak kesatriamu raja ngono kuwi. Sudah apa ndok kene kok ana rumah sakit Karyadi. Kowe Loh, peperangan kasatrian kok pelayumu kaya ngono ki mau. Gawe akeh gilane aku. Aduh. Halo aku. Ngene iki gawe akeh rekone aku dhewe. Coba tak susul supaya nek dawa kekarepane coba. Kok gampang sih kok iki aja. Bangetan. Ya. Wis nang. Bali alo kaya mau nang. Wis aja dadi tutuke. Penjangkamu aja tutuke lakonmu. Bali kabeh yo. Terus baik. Jujung. Jujung. Ayo dah. Bali kaya sawau nang. Ora dudu panggonamu lakonmu yo. Tuh. Wong draprok kaya mungkin ora kebupak iki sih. Wong lek ndandake kesatrian aja kaya ngono kuwi kowe. Goblok ya. Mirangake kowe. Mirangake. Kowe pepirangan ngono kuwi peperangan apa kok? Kowe dilatih karo kanca-kancamu. Mlayu ku aja menjerong kekek kowe. Hah? Wong kasatrian kok kaya ngono iki kasriya kok piye kowe? Hah? Balik. Iki ra tutuk-tutuk iki pegangan mene. Ape andan mene. Ora kenono gelani kaya mengkono kuwi. Wis kadung. Lho. Kadhe. Arep ngopo? Ape ngopo? Sing salah iku kowe. Benono banyu putih lah eling. Pono kalar. Iku ora cipru antara lah gawe ngentok. Banyu putih lah eling anake modar. Lho. Katoke. Dujukno. Katoke dujukno. Golekake tawaran rodo malah. Tekno banyu putih aku. Grojoken lah eling. Coba. Wah. Aduh. Coba tak adangane. Lho. Iki kepiye iki malah. Lho. Wes wirangmu iku perkara kok anakmu malah arep wirang meneh. Kowe iku kok kaya ra ndek isin sing kaya ngono. Wis aja no gelani. Ora usah. Lek kepengin kalar-kalare jek gawe naleni sapi. Aja no jaluk.
Ora mojo nerapke sithik kono. Lakonmu iki jek akeh, kowe tak kei jejibahan lelakon iki takon mimpin ana permainan sing nyacak nang iso. Aja ketiga. Kaya mata yuyu nang iso ndak pero. Sing banter. Ana wong ayu mandang aku durung duwe sapa-sapa. Nyedak omene tak bojo nek rondo. Diapot iku Dek. Aduh. Siji tambah siji datine loro. Ya, nek loro kaya ngene. Aku berarti terusane aku. Kowe aja ngomong rondo. Lambi abang iko rondo. Iko lambi abang iko rondo. Iko lho. Lambi abang iko rondo. Kae tek sing kuwi wae. Dita. Kowe nek ana sing cerodokanu iku nek iso sik angelmu sik mengkono. Iki rondo. Do. Ora abang. Do. Iku nek malah melek digojo kancane cah iki. Kowe. Aku, Dur. Ini bolaku. Kok. Ora apa-apa, ora sing duweni. Nek kowe arep amit-amit yo karo dulure tuwa iki. Kowe ngerti ambune? Ambune? Iya. Kowe ngerti ambune? Kowe ngerti ambune? Aja nok kandakno. Iki nok ngarepe kangane dulure tuwa iki. Ya wes nek kudu ambune, ambuno dhewe. Iku dulurku ya ora apa-apa. Dulure malah kasih saya tunjukkan lah kepada penonton. Ayo malah kapokmu kapan. Aku ngomong karo Mik ora tekan kono. Tapi kan Cilungan jauh bisa. Mikir ra iso tekan kono, upamane kok tekan kono tak bopong-bopong. Duh, ilang wong iki. Ada yo. Iki wis wektune rada mepet, permainanmu siapno kabeh, setreno kabeh tempat-tempatmu. Oke. Kanca-kanca Sri Laras Budaya las bantu kabeh.